kowe sing paling tak tenani nganti saiki. Tumetese banyu mata iki sing dadi saksi, sumpahlah janji sehidup semati. Sampai kapan kan kau buktikan tresno tulus yo mung kanggo awakku. Sampai mati kan ku pastikan mergo mung kowe sing tak tresnani tekan mati. Saya lintang ing wengi gawe ayeme ati tambah kegowo rasa kangen mreng sliramu tresnaku. Tumetese banyu mata iki kang dadi saksi, sumpahlah janji sehidup semati. Sampai kapan kan kau buktikan tresno tulus yo mung kanggo awakku. Mergo mung kowe sing tak tresnani tekan nang mati. Saya lintang ing wengi gawe ayeme ati tambah kegowo rasa kangen mring sliramu. Liga Jaya Audio Star Media Indonesia, Yu Mentari. Oh, kok ngantuk? Tumetese banyu mata iki kang dadi saksi, sumpah lan janji sehidup semati. Sampai kapan kan kau buktikan tresno tulus yo mung kanggo awakku. Mergo mung kowe sing tak tresnani tekan nang mati. Sampai kapan kan kau buktikan tresno tulus yo mung kanggo awakku. Sampai mati kan ku pastikan mergo mung kowe sing tak tresnani tekan nang mati. Saya lintang ing wengi